Jadi khitan itu ternyata bukan hanya dianjurkan dalam agama saja. Khitan itu ternyata juga dianjurkan dalam dunia kedokteran. Khitan itu juga dianjurkan. Karena apa? Kalau tidak dikhitan, itu masih ada kotoran-kotoran yang ada di dalam. Jenengan dijak muni ngeten iki paham to mboten? Jadi kalau di dalam Islam ketika berwudu itu kan harus suci terlebih dahulu. Kalau misalkan itunya belum dikhitan, kalau mau bersuci itu harus dipelkek terlebih dahulu, lalu jenengan kok guyu lapo kula serius. Jadi apa bosnya di sini? Difaham dipelkek toh nggih? Jadi, aku ki serius. Kok iso guyu lho. Jadi, Bu, ketika bersuci, kalau belum khitan itu harus dipelkek terlebih dahulu, dibersihkan terlebih dahulu. Makanya kula jenengan itunya. Ya kuwi sing disunat kuwi. Mantun, Masya Allah. Bu, kula niki di bawah umur. Jadi, napa? Kok si apane ae. Mangkane tiang nak nyawang kula tenggene HP, tenggene YouTube niku rata-rata iki ketok gede, Bu, nek ningali nggih. Mangkane tiang nek nembe kepanggih kula iki mesti muni, "Lah tibake cumili. Lah tibake sik arek." Ya gak apa-apa sih. Nggih pancene sik arek, cuman nggih kadang nggih wonten sing muni, tibake uang." Iya. Kula balik teng wau pembahasan tadi. Jadi kalau di khitan kalih mboten di khitan itu sudah jelas berbeda. Makanya sangat dianjurkan nyon sewu kudu di khitan ben napa? Ben pembersihannya itu sempurna gitu loh, Bu. Paham nggih? Nang mriki bapak-bapake wonten sing dereng khitan? Wak banser iki wis sunat porong. Sing dereng sunat monggo sunat. Masya sampun bapak-bapak panggah kudu sunat. Jenengan tahu Nabi Ibrahim itu orang yang pertama kali menerima perintah sunat, dan perintah sunat turun ketika Nabi Ibrahim umur 80 tahun. 80 tahun, Bu. Perintah khitan itu turun kepada Nabi Ibrahim. Bayangno umur 80. Kok iso muni alot lho. Umur 80 dikengken khitan tapi dilakoni kali Nabi Ibrahim. Makane kula jenengan disunat, di khitan. Nek anake jaler di khitan. Donga. Tetep, Bu, tetep harus ada ikhtiar doa dari orang tuanya. Mboten saged anak ujuk-ujuk dadi soli, dadi apik nek wong tuane mboten ndonga, mboten saged. Semua itu tergantung doanya. Apa maneh tirakat niki penting. Ibu-ibu tirakat mboten damel anake. Nggih, tirakat terkecil ndonga Al-Fatihah damel anak-anake. Nyun sewu, Bu, atau jenengan saged poso. Poso diniati tirakat nggih Senin Kemis mawon, gampang-gampang. Kula mboten kebiasaan poso nggih pun urunan kalih bapake nyenen jenengan sing penting anak kudu ditirakati. Karena zamannya wis berubah. Nyun sewu, nek arek zaman biyen niku cenderung nurut-nurut. Nggih napa mboten? Nek kula diceritani kalih ayah ibuke kula ya, cerita niku ngeten. Nek jaman biyen niku ya, wong niku arek iku nikah, sing nikah ana wong tuane. Ayo nak, awakmu rabiya karo iko. Nggih. Ayo awakmu rabiya karo iko. Nggih. Awakmu rabiya karo iko. Nggih. Arek sakniki, ayo awakmu rabiya karo iko.
Mah wis tanah iku lho Rabia karo Solikin. Lah napa wonten jenenge Solikin? Mboten Solikin mriki. Wis tanah iku lho Rabia karo Solikin nak, arek iku soleh, sembayang gak tau ninggal, kerjane tepak. Wis insyaallah iku dadi suami idaman. Suami idaman ta, Mak? Iya, ya wis emak Rabia karo Solikin. Ayo nggih napa mboten? Beda. Lari-lari zaman biyen ambek zaman sakniki niku beda karena zamannya sudah berubah. Nek zaman biyen jenengan ngandani arek-arek tasik saged, nek sakniki dikandani mboten saged, carane napa? Diwehi contoh. Diajak jenengan gembar-gembor, nak budal nak nang masjid ya sampai iduku muncrat kabeh rek. Nak budal nak nang masjid, nak budal nang masjid. Ibuke nyekel remote nonton Ikatan Cinta. Kira-kira anak budal napa mboten? Mboten. Sekarang itu kudu dikei contoh karena zaman sudah berubah. Biyen jenengan mangan iwak petik niku ngenteni pendak riyoyo. Ah? Godo. Betul. Biyen jenengan mangan iwak petik niku ngenteni pendak betul. Nggih napa mboten? Sakniki meh bendina jenengan saged mangan iwak pitik. Biyen tiyang niku lara mergo kurang mangan. Nek sakniki tiyang niku lara mergo kakean mangan. Zaman biyen jenengan lara mara nanggone dokter, "Wak dokter, kula sakit, Bu." Makan yang banyak. Makan yang enak-enak. Pokoknya mari ini jenengan mangan sing akeh bendang waras. Ayo mangan sing akeh, Bu, bendang waras. Lak ngoten nggih? Mangan akeh, mantun ngoten waras. Wong ancene kurang mangan. Sakniki, "Wak dokter, kula lara." "Bu, jangan makan bebek, jangan makan seafood, jangan makan yang manis-manis, nanti koles." Wong zaman biyen lara mergo kurang mangan, sakniki kakean mangan. Biyen jenengan tuku kelambi anyar niku ngenteni pendak badak. Nggih napa mboten? Iku gawe wong sing sugih. Nek gawe wong sing gak duwe, mboten saged tuku kelambi anyar, kelambi lawas diwenter. Nah, sing guyu iku biasane. Nek sakniki meh bendinten jenengan saged tuku kelambi anyar. Apa maneh ibu-ibu nek wis tuku nang online iku masya Allah. Wah. Ana model anyar tuku. Ana kelambi model anyar tuku. Hijab syar'i model anyar tuku. Gamis model anyar tuku. Sembarang dituku. Jenengan mosok gak sakno ambek bapak-bapak sing banting tulang, delok warnane sampai ireng. Nak bapak-bapak ngeten iki nggih mboten neko-neko, Bu. Kelambi nggih mboten kados jenengan, modele ya ngono kuwi. Bapak-bapak iki mboten neko-neko. Nak bapak-bapak nggih adus ae lho, gak atik sabun gak apa-apa. Wah wis pokoke adus awak kena banyu mari. Nak ibu-ibu mboten luluran. Mari ngono kok hembody, kurung kok neploki wajahe ana krim pagi, krim malam, krim siang, krim beduk, krim asar. Diteplokno kabeh nang gone wajahe. Mangkane nek ana bapak-bapak ambek ibu-ibu mlaku wong loro kontras. Jomplang, nggih, ibu keren, bapak rakopen. Ibu modis, bapak jemburis. Karena zaman sudah berubah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sluku sluku bata bata
ela elo siromo menyang Solo leh oleh payung muta sluku sluku bato bato ela elo siromo menyang Solo leh oleh payung muta yen obah medeni bocah yen urip sergap ibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala سيدنا محمد عدد ما في علم الله بصلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh Allahumma cukup ana luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh kanggo sanggup lunga kaji Kanjeng Nabi uga sing durung kang rabi oleh anake bunyai Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah bisalatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi zaman akhir monggo gakei dzikir la ilaha illallah Muhammad
cukup podo luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh Allahumma cukup podo luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi muga sing durung dan rabi oleh anak ibunya صلي وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله Terima kasih karena tidak tepuk tangan.